taun rong taun ning mengabad-abad kula karo mbah sampeyan wis momong karo mbah buyut sampeyan kula ya momong tekan sakniki kula momong sampeyan mbah sampeyan iku durung tau nekke Petruk ndasmu durung tau lah anan kidul dusun ini enek ula gedene sak jempol mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu mengke tekan lor desa ana ula gedene 7 glugu kabar karo kasunyatan niku wis ora padha niku jaman sak mangke menika kulino mula sampun kinten kula menika gedhek-gedhekke kabar nambah-nambahi pengedikane bapak mula kula arep matur apa anane iya Ponokawan Petruk matur ngeten Truk aku ki ora lara aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa ning aku mikir gandeng uripku ning donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu bebodra, aku ya melu budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing ngluputke aku dudu sapa-sapa, ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Wah nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom ayem tentrem, kawulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya biyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh, malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepira nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Iki mengkari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh mergo olahe para kawula ingkang padha nggugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming wong sekeng, Semar niku nuwun sewu wong ra duwe, ming kawula. Kok arep mbangun pura kencana. Terus kula nuwun prisa dhateng Bapak. Janjane pura kencana iki karepe Bapak pripun? Wong Bapak niku nuwun sewu, Piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngece Piyai ora duwe kok arep mbangun pura kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura kencana kuwi ora mbangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka kencana mutiara jamrut hergene emas kuwi ora. Ning pura kencana kuwi utawa sanepaning tembung kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora bedak-bedake werna kulit, ora bedak-bedake tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura kencana, embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur kersane Bapak. Lah terus kersane Bapak pripun? Syarate pripun? Sranane apa? Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Mergo ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek diglejah utawa dionceki, manunggaling pengarep sing lenggah ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakal apik, negara bakal becik. Ning kosok balen, nek sing ning dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewa dene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakal rusak. Mergo kawula wis ora percaya karo pengarepe ora nggatekke uripe para kawula lha niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus klima sada supados sak mangke gawanipun Bapak anggenipun badhe mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten menika dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun.
Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi boten kula nyuwun mahapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok boten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayane bapak niku apik, gegayane bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nukulasedewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi muni pustaka Jamus Klimasada. Ning nek boten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Ngoten matur kula menawi wonten tepat nyuwun pangaksami. Pandhawa 5 nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petro. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak, monggo ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petro, dalam yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun Pura Kencana. Yen perlu Prabi aja metu saka bapakmu, yen butuhke Prabi mengko aku sing bakal marini. Jodipati mbok tahu bandane ora apa-apa. Waton kasembatan penjangane bapak. Estu Den? Yo, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokan Petro aku go bakal sarujuk. Ponokan Petro aku ya sarujuk. Ponokan Petro aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darmakusuma kersa menapa boten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Panakawan Petro wonten dawuh. Bingung rasane atiku Petro. Lho sebabe mergo sadurunge kula sowan mau nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka Jamus Klimasada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya Petro. Wigatose Ndarawati ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus nyang jimat Klimasada. Petro mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalaha sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka Jamus Klimasada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangke rumiyin sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka Jamus Klimasada kok ajeng dienggo tumbal niku nuwun sewu sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ngoten. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun. Selak bapak ora kelakon bangun Pura Kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petro, kowe ngalah. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jujure kawula. Nek ditanding karo Priyagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis saempere nek wong cilik niku pendak-pendak mingkon ngalah, mawon niku saempere. Ngoten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ngetutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undakan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mboten pustaka Jamus Klimasada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Ndarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Ndarawati wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok. Kula diweling karo bapak, truk ora usah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora usah tok kandhake. Mergo aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean, kuwi dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Panakawan Ngamarta. Eneng apa ya, Tru?
iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati mrene butuh ngapa? Nyuwun pustaka James kelima sada. Arep nggo ngapa? Arep nggo tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Ndarawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ra rampung. Lha nuwun sewu Sinuwun. Ponokawan Bagong kowe arep matur apa? Gandeng Petruk niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturipun Ponokawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo jenenge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang. Dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Omonge. Kowe ya saba sawah, bareng saiki entuk derajat pangkat Bagong Semar Mila karo gicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh demek aku ki ming kawula cilik, heeh. Kowe ngeceh demek aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, heeh. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe, kowe ngunekke Semar wong kere iki ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar iki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar iki Sang Hyang Ismaya. Semar iki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sandhuwure guru kae. Hah? Neng Semaremah kamukten kayangan, Semaremah kamukten bondo donya kayangan. Trima medhun ning jagat dadi kawula cilik kaya kene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedherek kok gleleng ora jamak-jamak. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget gledhak saka kursi kowe. Aku piye? Aja sok nganelke kawula. Alah dene Mandura nganggo demokrasi, dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kowe yang ngono kuwi. Semanten ugi Bagong. Bagong derajate ngaceprik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng Koko Prabu Mandura. Kalih-kalihipun pancen sampun andang kalepatan. Lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nyebadhe misah ing sami regejegan kirana kula nyuwun pamit. Bingung rasaning pun Kakang. Kudu marang sapa pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake miturut Nyai Werkudara piye? Ha ora iso matur. Kabeh-kabeh padha abote. Nanging aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Seranane piye Dimas supaya aja nganti kleru. Sabubaring pasewakan iki kowe munggah ning sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti. Saha ngucap asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping supaya entuk pepadang saka sing gawe urip. Bakal marang sapa? Pustaka Jamus Klima Sada mbok paringake. Dimas kadangipun Kakang kaya mengkono. Ya. Ya ta yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung kari manut. Arjuna wonten maring Adawu bubarna kang padha sibuk ingsun kundur ngedaton. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas kadangipun Kakang Yayi Pamadya. Purna gatining pananggilan. Salsa kundur kedaton jeluk cangking gambaran kendara pinapit gambaran gading kadhelaken sanggaring peromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami kampil pacaraning keprabon kawujeng saking Mandura tindak nyosri Narata lamun katinon saking Mandura katingal balabak candrane cek piye dheweke rawani nandangi awake dhewe ning awe anak-anak Pandhawa Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena ngibarate kuntul kandhake dandang kandhake kuntul uyukara piye kuwi artine piye artine lelakon saknyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah ngono ya terus apike mulih nek mulih dhewe seneni bapak Petruk kantong bolong ming dituku kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon lah kuwi cilakane nang kono nek bapak nganti ngumbamana Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye?
Wis pikiran. Yo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ayo kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek mbilani Ndara Baladewa, tegese anak-anak Pandhawa kuwi mbilani pakarti sing elek, pakarti sing ala. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditataki, ora usah wedi wong tuane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa ki tak kira ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa? Nek Modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeplak. Waton jeplak ora. Mungsuh Ndara Gatotkaca, mungsuh Ndara Antarja, mungsuh Ndara Antasena ki kae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh terus. Ora sembono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek kowe ora gelem mulih kowe sing methuke Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya emoh. Lah kuwi jenenge wong ora duwe pilihan. Mengiso mbobong ning ra wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora ming tekan lara, mati tak wujudi. Iki dharma bektiku karo wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca tekan kene, nek pancen kowe ora wani aku sing nandangi. Gong jare mau ora wani. Aku wis nekat saiki, wis gunane apa urip ana nang Padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Saneng gunane aku urip. Mung dioyak-oyak bang plecit. Ha terus tak tandangane. Ning gandeng aku ora iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Heeh, terus mengko nek Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takonono, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe wanenono. Aku ora wani iki. Aku nang mburimu jawilen tak sikate terus. Wah. Iki ora mung goro lho iki. Asli iki. Serius aku, serius tenan. Kowe wani karo Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong ki nek wis nekat apa boleh buat. Ah iya. Wis ngono, omong ngono. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Nggo engke lunga. Ora. Aku nang mburimu asli, aku tak toto. Ngempake mantram sakti. Nek pancen do arep nyekel dhewe diwaneni truk, kae mbelani wong salah. Yo, tengok mburi kene, Gong. Oke. Wong nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu, leboke pakunjaran, mula kowe manuta dina iki truk. Gong, ayo, Gong. Sik wetengku lara ya, Tru. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyuk. Wah. Iki wetenge iki mulus tenan, dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Tru. Mangan apa to ya aku iki? Kok mak pendelis lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, dijak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan aja nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, kepengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk. Mengke nek kula wis lapor, Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae, lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Siwa Mandura, monggo Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngene iki ora adil. Wong sing kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Siwa Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun Pura Kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sanegara Ngamarta, embane urip teng Pura Kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Syaratnya bapak kepengin dirawuhi Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh. Ngandhake nek Sira Ndarawati nuwun sewu titi sing Wisnu kok negare taman pegebluk. Terus ngandhake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong.
Terus sing tantang-tantangan karo Sri Mandura niku dudu Petro, ning Bagong. Mergo bapak diece karo Sri Mandura. Lingece bapakmu piye? Ngenten iki. Petro kowe bali yo, Bagong kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngiyo karo gitoke. Sri Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba saniki kula tak takon, sampeyan anake sapa? Anake Bawa Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodok, ora iso linggo, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak duwe ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iku ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki saniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Tru. Lah kene ngerti. Kok mesar nyekel Petro lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Tanggo ngentut mantu ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlompoke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok neni satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean durung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso rekke lara kula? Ngono kan? Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener ngluputke endi sing ngluput. Truk Nun. Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa, Bagong. Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Piye, Kong? Sik aku kok migren ya. Kok rumangsaku anggere ono bahaya kok migren. Ndi sing wetenge lara, matane bijil, matamu iki. Ono dunane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara, diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kan njuk marah-marah ora. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kowe aja wani karo Ndara Ndaramu Garukaca, Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora sawedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso kowe wani males nek dijotos, aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Upama arep Gundul Garukaca senengane model sirah. Upama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ra kanggo. Kowe iki iso nggo medeni cah cilik. Ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik. Sampeyan ngewangi war dilomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon bejuk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan niku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, jan. Angko nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ah iya. Diwas ngono mempeng ora metu. Ah iya. Kowe bayar. Ah iya. Ngrekoso mengko. Heeh. Ben tekan kene, Gong. Heeh. Pokoke engko tak gawene cara ngrekoso gila karo aku. Wis ki teknikmu lho. Ya ora usah kuwatir. Profesional kok profesor ora. Bekti kula, Den. Yo, Petruk tak tombo. Pangestuku Tampanono. Nggih, kula pundi? Kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca, Petruk. Nun, tak takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Oh, nggih. Petruk, nun. Cetha yen to kowe wis ngaku. Mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene.
wigati mung bakal nyekel karo kowe. Kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa. Kowe ngatasé kowe dadi putraku, dadi anake Semar, dadi abdining Pandhawa, tumindakmu wani karo Siwa Mandura. Wis ora ana pangapura kanggo kowe. Bemapano Pak Bondo tanganmu tak tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun 2 tahun ning mengabad-abad. Kula karo Mbah sampean wis ngomong. Karo Mbah Buyut sampean kula ya ngomong. Tekan sakniki kula ngomong sampean. Mbah sampean iki durung tau nekke Petruk ndasmu durung tau. Lagi niki sampean nekke kula ya. Nanti kula lara-lara den. Kula niku wis dadi abdi sampean sikil kanggo sirah-sirah kanggo sikil. Pamrih kula sampean iku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun. Petruk tekan iki mangu nek kajeng Mang Potol sirahe nggo Mang Potol nggo. Pun Mang Potol kula ikhlas. Nek patine Petruk saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani. Raos kula lara-lara den. Selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek. Bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek. Lha kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula kaya ora duwe rasa napa-napa. Kaya ora duwe rasa diajeni babar blas. Nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mang pateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tangel ampun timun iso menang karo duren. Mesti modar. Pun kula mang pateni mboten apa-apa nek sampeyan tegel. Ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampeyan Prabu Pandhu. Mesti ditakoni Petruk kok wis mati. Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa, Tru? Sing mateni putu sampeyan. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca. Anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten niku mung gugu omongane padene Mandura. Ora metung bener karo lutute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. Gleleng to, Gong. Aku lagi mikir. Aku ki lagi gagas Petruk kok nangis lho. Kan ra ono rumuse Petruk kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocok lho ora. Petruk sedih. Kok iso nangis ya, Truk? Sangu brambang tak remet neng tangan leletke mata. Luwe ndrojos terus karo mewek-mewek. Aseng Ndara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet. Nambah Dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep ki mau sing maju nomor 1 Ragil tengah terus engko sing maju barep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena Gatotkaca. Ah saya aku tak takon karo kowe nyambut gawe apa? Aku engko sing giling wae, giling-giling jengkulmu ngoten. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Ning nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, diunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro, kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kana. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sira. Sak donya. Ho. Ning nganti Ndara Antarja kalah karo kowe, Ndara Antarja ngandhake mbahne dawuh kula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul kula. Kowe tenguk-tenguk parani kula. Kowe adus
Parani ula. Weh, aku ya nggawa ula e. Ane ra mung cendhek, nek ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Tru. Rasamu sing werna-werna to, Kok. Wedi ora kowe. Mongko ulane werna-werna. Ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi ya entek. Kae sego ya entek ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis, Tru. Dengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Kok. Nggih. Menek Ndrontorjo takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Menek goleki dicegati, gak perlu ditantang jak gelut. Oh. Kowe mau ora gelut tok. Nek ra wani, wis piye caramu supaya ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dienggo. Ya. Oke, ora masalah. Antarja rene takoni arep ngopo kowe Antarja? Goleki Petro ora ana, kowe ndelikke dengkulmu kowe mati tenan aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben harum kangsen kok ya. Petro ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petro, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak pacu sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petro ora ana, kula teng mriko nyetel radio. Radio Petro ora ana. Sebab apa goleki Petro? Petro arep tak bonto. Lho, Petro nyopet no? Ora. Petro wani karo Siwa Mandura. Petro wani karo Siwa Baladewa. Petro kudu cemplungke pakunjaran. Nek Petro ora golek cemplungke pakunjaran, Petro mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Bayana Petro tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petro ki menungso eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundangja kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono, heeh. Terus papat turu loro. Jengkulmu mlocot. Ah, mulane pasrah wae tak undang jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petro. Mestine Petro iki kakangku kowe. Petro lara wae tak tilaki tak blono minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petro. Ning kudu iso nglangkahi batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu, Jo? Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku. Arep gleleng karo Bagong. Bagong umure wis mangabad-abad kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa itu? Kleru, hah? Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang syukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh, ganti to? Ora ganti. Jen kuwi. Oh, goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata kleru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ku ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng ngene mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinaiki kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo sewiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau cerita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangan telapakanku iki. Hah? Sawangan Antarja. Iki aji jenenge Aji Guntur Geni Guntur cuci motor. Iki nek tau atek telapakku abang iki tak nggo demek diadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Ya yo tibakno ora wedi aku. Lho. Ora wedi kowe? Ora.
Waduh, cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning, tatamake dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi, tibakno. Wah, cilaka iki. Sing terakhir iki. Nek tanganku iki ijo, berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Lah tamake nang kowe ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik, enteni. Truk, angel ya, Truk. Oh, iku kudu nganggo cara piye carane ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Bar mateni piye, Truk? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe ijo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling. Kowe iki dadi satriya sing tamtama. Nang iso aku ora bakal mundur. Ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalake tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa, to weneke Ndaratarja kon mateni. Ana. Ngono patani tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribik bojoku ta kowe? Ora ya, ora apa. Ngerti wae aku. Wah sing ngelen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabui karo Petruk. Lelakon niki mboten ajeng kula tekake ming sementen. Suara Pandhawa, sampean kudu tanggung jawab bab nesune Semar Batrana. Piye, Gong? Mundur pisan. Mergane tak wedeni nek Semar nesu. Ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo megarke epek-epek muni abang kuning ijo. Lha kae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti wernane abang, kuning ijo, apa wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Nek tak tambahi putih, ayo. Kok bingung sing numpak kendaraan. Pandaran dengkulmu melocot ora. Sapa kae Gong joget-joget endi? Kae apa? Lho, pentas seni ngono udu. Udu kae sing joget-joget tekan kene kae lho Gong. Wah, Pragota kae. Nek ora tekan kene dipolo wong loro to. Ya. Oh, lah cara mandi karo Sinun Prabu Mandura. Wis leh nyawang gelaring jagat eseming rembulan wae. Ndara Pragota ya. Tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun. Lah rudha paripeksa. Embane cacing kepidak menungso ngolet butuh males. Petruk menungso kedurungan rasa. Nek sampeyan ajeng nantang karo Petruk, ayo tak ladeni siap Gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuwatir polo wong loro. Wah, lakon cencang jenggot kroncal-kroncal mang mriki Ndara Pragota. Wedi ngapa? Hah? Sing jeneng pesthi ora iso dijoli, ora iso diutang, ora iso digentekke. Pesthi wis dadi kersane sing gawe urip. Iso lho kowe iso menang karo senjata nenggala. Iso kowe menang karo senjata nenggala. Nek nenggala iki ampuh. Ampuhe pusaka iki saka sing gawe urip. Nek Gusti ora ngeparengake ampuh, nenggala kaya mung wersi lumrah ngono wae. Oh iya. Ah, kowe kalingan ora critane Nabi Musa. Lho, kok tekan kono barang. Lho, iki nggo nuntun karo wong sing do keweden ngono kuwi. Critane piye? Kowe ngerti to tongkate kae. Kae nek ora diparingi firman karo Gusti Musa, tongkat kuwi cuthukno Laut Merah. Kae tongkat kae ya mung kayu ngono wae, ora ana kekuatane apa-apa. Ning merga diparingi firman karo sing gawe urip, diparingi kuwasa kekuatan karo sing gawe urip, iso mbelah laut. Nek bar mbelah laut ki ya kae tongkat lumrah ngono wae. Iso mbengiki
Gusti ora ngijabahi ampuhe Kyai Nenggala. Nenggala ora ampuh temama ning awake Petruk. Lho, sapa ora gleleng kowe? Kena Nenggala ora apa-apa. Wah, kondiang mlebu koran tutupi ireng-ireng matane. Padake penjahat gong ora. Lho kuwi tenan ngono kuwi kok. Wis kene. Tandangane ben ora apa-apa mati mbok ben. Nyo. Ditipu. Apa? Dompet. Dompet kuwi kekno bojoku. Heeh. Kok nek aku ora mulih 3 dina, kon nyelameti 3 dina tekane 1000. Oh iya. Dong to kowe paham. Terus anakku sing mbarep kae arep mlebu perguruan tinggi. Tulung ya go ngopenono nek ora ana ragat dolno Tegal ngarep omah kae. Iya. Ben anakku sekolah sing pinter. Heeh. Terus sing nomor 2 iki arep mlebu ning SMP. Wis sesuk dolno pekarangan wetan omah kae. Oh iya. Sing nomor 3 iki arep mlebu TK. Heeh. Ki dolno sawah nggonmu. Lho. Kok nggonku? Aku iki li'e arep ngomong nek ora ngragati karo ponakane. Oh iya. Ya wis tak dolke sithik wae wong ragate kaki sethithik. Ya. Sing baku ngragati. Heeh. Goleke pusaka, Gong. Hah? Goleke pusaka. Apa? Sak-sake. Nyo. Ngapae? Padake es krim lho, Tru. Aku kaya es krim ora. Tandangan isun mandur ayo. Ampun selamat padha waca kon mati penantong balawan. Kowe nyembari marang panguwasane utawa mandur ora mulih tuwa. Iki Kyai Nenggala pamunaing Satru Sekti. Iki Kyai Ndlunting Kesuma. Wah, dalah. Yen ngono kowe wani arep Baladewa sing tawedeni apa? Lakon Ticung Akhirat nyawamu kowe. Koko Prabu estunipun sanget angeman. Jernyatanipun Petruk menika Panakawaning Amarta ugi Panakawaning Ndarawati menapa dene Mandura. Nanging kenging menapa teka paduka Kanjeng Koko Prabu Mentala dhateng Petruk kanthong bala isa-isa kalabatanipun ngarawa tadhawadana Yai. Awit Petruk sajaipun ngiwi-iwi dhateng kamurkanipun ngarawa Mandura. Wekasan kula mboten saged angampah kamurkan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Menawi ngantos kadenangan dening Kakang Semar tan murung mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mulingking saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget kersa paduka Kanjeng Koko Prabu angulari wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kyai Prabu kepareng maringaken pustaka Jamus Lima Sada dhateng Raka Ndarawati. Tumunten mangke menawi negari Ndarawati sampun ketingal padhang, kula ingkang sagah ambudi sarana angulari wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong. Koko Prabu menapa menika saestu Yayi menapa kula nate duru kaliyan Kyai Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten Koko Prabu pusaka kula aturi nampi nanging menawi nampi negari Ndarawati sampun ketingal padhang. Kula suwun ngunduraken pusaka sinambi angur kaya wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten tumunten kaparingna Jaya-jaya kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Bosik. Lah kok dadipun Kakang kok tinggal iki? Monggo ingkang sekawit budal Kyai Kresna tindake tak dherekake. Bareng saiki wis entuk gawe kok malah ninggal pun Kakang. Koko Prabu nggih. Mboten ateges kula menika nilar namung kedahipun Ndarawati padhang rumiyin Koko Prabu sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta. Kinarya tanggelan anggit kula sampun janji ngupaya dhateng Petruk. Oh ngono. Inggih. Ya, yen panjenengan mengkono pun Kakang manut. Mangke menawi kula sampun nunduraken pusaka daya-daya Koko Prabu kula pedhok kondur wonten negari Mandura. Ya, wis aku manut Kresna. Yayi. Monggo nyatane kowe mau ora kepengin mundi pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok dadi bareng lagi wae mundur kok sowan meniki apa ana sing keri? Koko Prabu, nggih. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta dinten menika. Gosek, aja beda karo pun Kakang. Kowe aja beda karo pun Kakang. Nalika semana si Adi rawuh ana negara Ndarawati utawa negara Mandura.
Jaluk lan pun kakang minangka dadi saksi tama atur ing Siadi ing Kunjuk Yai Prabu Darmakusuma. Bareng tekan kene Siadi nyuwun ngambil pustaka Jamus Liwasada. Nganti aku gegeran karo Petruk kepengin ngayunake pustaka Jamus Liwasada. Petruk kenging Kyai Nenggala kendang apracondang terus sira Yayi nggawa pusaka kondur marang negara Indrawati iki kok rawuh meneh iki. Ih, mangke gampil. Setyaki wonten dawuh. Ora nyono jebul suwaning pun Kakang ning praja Ngamarta iki ngibarate kaya dene ana srengenge kembar. Bareng pun paduka Kanjeng Prabu. Siadi durung dungkap. Nggih, dereng mangertos. Ya wis. Siadi kepenakno nggonmu lenggah. Aku tak miji lawan kadangku Yai Arjuna. Bareng paduka kados pundi kok ora Janaka wonten dawuh. Yen liyane Siadi pun Kakang ora percaya, nanging yen Siadi pun Kakang percaya lan kumandel. Tegesipun kados pundi para sawangan pun Kakang. Janaka karo Kresna kuwi mbane kaya dene geni lawan urupe, kaya dene kembang lan sarine. Kaya dene godhong suruh lumah lan kurepe yen dinuluse jero panen geni-geni tunggal rasane. Arjuna wonten paring adhawu. Para sawangan pun Kakang. Kanthi permana jati netra batin aja neta lair. Sing gawa pustaka Jamus Liwasada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Pun Kakang percaya karo Siadi? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu boten nyono babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Durat moko ingkang sampun beto pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada Koko Prabu. Koko Prabu Mandura mireng. Oh, ayo krunguning kose. Krunguning kok iso dadi kaya ngono iki? Monggo blegere cetha Yai Kresna. Wujude ya Yai Prabu Ndrawati. Lah kok Janaka iso kandha kaya mangkono? Arjuna mboten nate goroh. Nyatanipun piyambakipun tumuli ambruk wonten pepangkonipun ingkang Raka Indrawati utawi ingkang Rayi. Lho lak sing gawa sapa? Kula piyambak mboten ngertos. Werkudara aku dhewe ya ora ngerti lho Yayi. Lungane pustaka Jamus Liwasada digawa Kresna nanging dudupun Kakang. Perkara kudu kowe sing gawa ora apa-apa. Ning Werkudara kuwi nggone wong apa anane? Apa sing tak weruhi kuwi kudu kasunyatan. Blegere sing gawa Kresna kakangku bali ya saka kowe, ora bali aku ora sudi ngaku kadangku ora kowe. Semono baru Werkudara kae nggone wong apa anane? Werkudara nek omong mesti tak anggap bener. Wong Werkudara ngandhakake sing gawa pustaka Jamus Liwasada kuwi wujude Kresna. Gandeng kowe selak, kowe kumbi, aku mbok ora weruh perkarane. Wase kowe iso mbaleke pusaka, tak anggap adhiku. Ora iso mbaleke pusaka aku ora sudi ngaku adhi karo kowe. Prabu kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Yayi, ora apa-apa. Pancen iki dadi lelakoning Nata Ndrawati. Lan kowe tak kandhani ya sesuk meneh sing ati-ati. Tegesipun kados pundi? Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong walaka. Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong lumrah. Nanging Kakang Semar kae nganti disebut pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap tegese Kakang Semar kae wong waskita, Kakang Semar kae wong pinter. Inggih. Sejatine Kakang Semar kuwi ngerti yen to Ngamarta ana menungsa ingkang bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Liwasada ingkang memba pun Kakang. Tumuli utusan Petruk karo Bagong supaya aja nganti pusaka kuwi tiba ning menungsa ingkang kurang tanggung jawab ingkang memba pun Kakang. Nanging Pandhawa kurang tanggap. Wekasan malah ngluputan lawan Petruk kantong bolong nganti Koko Prabu Mandura ngendhangi Petruk. Parempat buku Kanjeng Koko Prabu
melipun Kakang wonten pundi? Sowan Kakang Semar Badranaya. Lalakon iki dipasrahke marang Kakang Nayantaka. Monggo Prabu kula dherekaken Setyaki wonten timbalan. Kok tak tinggal ning Amarta ngestaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Bareng sinuwun Kresna wis jengkar, rasaku kok ora kepenak. Ya, coba. Tak awat-awatane saha kadohan tindhaing sinuwun Ndarawati mau. Pamit Kakang nyuwun pamit. Kados pundi Kanjeng Ibu Dewa Srani anakku cah bagus. Sing tunggu wis ngamuk, Ngger. Sing tunggu wis ngamuk sinten? Kakang Semar. Mundhak kewirangan bali wadyabala ditekuk penjalin, bali kabeh aja ning kengkeri ya, Ngger. Luk getih setetes daging setampel.